maka eling rumintang di bumi alam hari dermanesi wewayangan master matinang kene sing gorengan ayam piona masih ngormati apa sih remba-rembi boy kayak jagate jangan meneteskan air mata karena satu bukti bahwa Singarane mau neteskan air mataku angan-angannya sedih perasaannya blena padahal kan delat mani kita bakal kawinan bukankah yang namanya perkawinan itu dienten-enten di saban wong master masing gorengan sing paling emang Ari Sekartaji kok berlawanan batur-batur mah pada seneng batur-batur mah pada berak yang delat maning arep kawinan Ari sirah mengkon ku priwe maksude ampura ya mas bayangannya Sekartaji masih ningkang mas Panji asmara bangun kayak ora ilang ning pelupuk mata masih kelingan calon laki sing dingin mas alasannya kuan mungkin rongokan Sekartaji Singarane menusa KBK punya masa lalu tapi yang mbok apa yang lalu biarlah berlalu jare wong sing anu bakana kuburlah dalam-dalam mimi sopi mimi po mimi pionangan maka hormati lamun sira berpikirin mengkonon baik waduh ya jare bocah zaman sekin mah kapan move on sirake arep kapan ngalie pikirane sirake kayak konon baik meronone mah bener sampean ya mas. iyalah ya dang ya lamun laka Kang Mas Brajanata nah pasti Rama bakal kewirangan nah siji kewirangan loro lamun anu kawa wis pokoke mas sia-sia lah tapi ning batin Dewi Sekartaji apa rasa tanda tanya ya artinya Kang Mas Panji asmara bangun ki mendi miange pamitan kelawan Sekartaji arep moro ning sejerone alas wis ka tapi kena ngapa lah kebalik-balik ke takon kaya kono ning kita apa sih duwe demenan maning nah apa sih wis mati di pangan satuan buas kayak mau wis mati dicokot lamuk dendam berdarah dendam berdarah demam iya wis bari kesampean ku aja nangis bae wis karuan sing laka aja ditangisi sing wis langka ya wis sarek ku wong tua ngomong ka gedong anak koncen anak kok wong mati mangsa mlayu wa wong lamun wong mati mlayu lebene priwe ngadosane ya artinya ka wong mati mangsa urip wis karuan syukuri sing anak yang bu mati yang bu beli gaya ngalak-ngalakna wong sing ana bae dah nah ya wis karuan kin wis anak kakang Braja Tumama Braja Brajanata ya wis Kang Mas kok saiki Sekartaji sadar Sekartaji eling kemungkinan kelawan Kang Mas Panji asmara bangun langka jodoh mungkin jodohnya karo sampean wis sing legowo tapi sing tek jaluk apa lung tulung ya Kang Mas sampean sing sabar bokat Sekartaji ngomongnya kadang kasar ya aja dadi hati kudu bisa memaklumi ya Mas ya ya tergantung sih
Lamona kita lagi orang mood, ya tak anggapnya biasa. Kinki mas ake Bro dibaca nih ya bener. souvenir. Menepos. Ake souveniran sing wis mancing. Iya. Yang priwen bae gakin ki perkawinan wis parek. Nah, diambang pintu gerbang. Iya. Wis telung dina maning. Iya. Sing luar negeri kan teka souvenir. Aja maning sing luar negeri. Mamai layan, mimi layan. Iya. Ya, Wis kiniki. pada ngenten-ngenteni bae. Tridai again. Oh, telung dina maning. Yakin ki souvenir iki sing papai layen. Oh, beli. Karo mamai layen. Mama Nuna kawina anukin. Mamai Nuna. Nuna ka mama. Bari kanggo Mas Roy. Iya Mas Roy ka. Mimi doleng. Mimi Je. dalong. Delong. Aduh, Mimi doleng. Iya dol. Mimi Ya Mimi dalong ya anak. Mimi doleng memboke Bakal mamai Mimi layan. doleng mamajikan tua mantan. Iya. Mimi kelong. Oh. Siji maning. Kelong pisan kin mah. Siji maning calon maning kono, Bu. Kin ki papai layen mamai layen ki mantan majikan plus Calon majikan. Iya. Eda papai layennya ki lagi monitor. Iya jare mah je wis omong-omongan karo bos kajine Wis ki. panjer je. Iya tah. Iya, wingi wis panjer je. Kanggo kapan? Kanggo nang tahun 2075. Masih anak endangnya beli ya? Mati. Nik buyut asam redes. Buyut asam redes. Buit asam. Asam brege. Kin ki papa layen, mamai layen kin jaluk lagu kinindang. Apa, Je? Khusus pokoknya aja diganti. Beya, wati-wati nih kita kan. Ayo apa lagu nih? Lagu naku pegelati. Salo. Pengelakan hati. Salo. Apa kana? Penyakit hati. Oh, iri dengki berarti. Pokoknya penyakit hati ki khususnya kanggo wong sing sirik dengki. Nah, bener. Ana beli panjak sing atine sirik. Iyalah, kapanjak mah pada legowo kabeh. Kon- Dan Don. ki mbok tuane Apijan ki. Wong ndi kuno? Wong kene senokrasi ni bengene kuning rancahan. Oh, iya ningan. Iya senokrasi ni mbok tuane Apijan. Heeh. Toli senokrania Mama Pajar, Mama Rania calon majikan. Janda semiliar rong miliar kamu. Mama bagus. Iya. Uga ngormati Mimi Hajatami, Bapak Haji Tarjone Keding, Iya, ningan. Nok Epa Bohai, Momi Ajeng, Mbok Tuane Ajeng. Terus kanggo Mimi Mama Putri, siapa? sing duwe wilayah, karo Nok Ateme Keding. Mama Pijar. Mamain Sapa maning? Nuna. Mas Aye Roy. Nuna, Bunda Nuna kok sore kon pada dolan mono. Ana ning kene wonge. Anak. Mas Roy anak. Ya wiskin mamas. Iya. Supaya atine sekar taji rada bunga. Iya. Enake mah dilelipur. Ayo nok. Bokat bae sing atine putek ya bisa hilang. Iya. Ya moga mae sing duwe penyakit hati pada hilang. Yuk. Kanggo Iya, bener. Apijan, mbok tuane Apijan. Kin ke lagu Mama Lion penyakit hati. Tete. Mimi dasi. Mimi dasi. Mimi dasi. Mimi dasi. Mimi Kok dingin lanjut di mana dasi. Mimi dasi. Yo. Mimi. Bong urip ni Ibu Gandasari. Mimi Gandasari. Ibu Gandasari. kasih Mimi sempurna. Gandasari. Siapa? Mimi Gandasari. Mimi. Miminya Alvaro. Ake Miminya Alvaro. salai. Miminya Alvaro. Miminya Alvaro. Dede Orang sama. kalinya. Mama. Ios. Bong Ion. urip ni Mamanya Ion. majunya. Mama Ion. Kabela Mama Ion. kasih Mama. sempurna. Mama Ulis. Mama Ulis. Mama Bener Ulis. jari Mama Ulis. Dewi Mama Ulis. baik. Mama Ulis. Mamaku Mama Ulis. paling Mama eman. Ulis. Mamaku Ibu paling RT. sayang. Ibu RT. Kanggo mamaku. Ibu Mimi RT. kubune Keding. Ibu RT. Ibu RT. Mimi Ripa. Mimi Opal. Sebelah kene Mimi siapa? Opal. Mimi Opal. Ibu Gandasari. Ibu Gandasari. Ibu Mamanya Gandasari. Nuna. Ibu Gandasari. Ibu Gandasari. Mama. Anak wong seneng Nonok disengiti. Nuna. Senok Nuna. Anak wong Senok Nuna. susah Senok Nuna. dikeproki. Senok Nuna. Iku Dede tanggane Nuna. Dede Nuna. manusia. Boke Nuna. Mamaku Boke Nuna. paling Boke Nuna. sayang. Asik, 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 asik. Kanggo mamaku. Mamaku. Bunda Fiona. Bunda Mamaku Fiona. sing paling Bunda enak. Fiona.
Bunda Piona, Bunda Piona, Ibu Gandasari, Bunda Piona, Ibu Gandasari, Ibu Gandasari, Ibu Gandasari, Ibu Gandasari. Bunda Piona, Bunda Piona, Bunda Piona. Ciri-ciri Gantian, ay nok daw. Nok una. Ibu Gandasari, Mimiripan. Ibu Gandasari saya, Mimiripan, simpaling emas, Mimiripan, miminya. tandane penyakit hati. Mami Asep, bos ayam potong. Ani Asep, Mani Asep, bos ayam potong, bos ayam potong. Lala bakal Mani bakin Asep, kekelingan. bos ayam potong, bos ayam potong. Mani Asep, Mani Asep, Mani Asep, bos ayam potong, bos ayam potong. Lanjut, Mani Asep, Siti Mani. Mani Asep, bos ayam potong. Mimi Sopi, kabelang kasih sempurna. Mimi Sopi, Mimi Sopi, Bener jari Dewi baik. Mimi Sopi, Ada pada baik, ada baik, ake salah. Mimi Sopi, Sebelah kene. Mimi Sopi, Mimi Darsi, Mimi Darsi, Mimi Darsi, Mimi Darsi, Mimi Darsi, Mimi Darsi. bos ayam potong, Ake wong ayam potong. seni, bos ayam potong, ana wong bos susah. ayam potong. Janda samilnya, Ikutan dane merusak, mimiku paling setia. Bunda bagus, janda Kanggo semiliar. mimiku Bunda bagus, sebelah janda kene. semiliar. Janda Mimi semiliar. Wahyu, Janda Mimi semiliar. Wahyu, Janda semiliar. Mimi Oh, Wahyu, betenan. Mimi Wahyu. Mimi, Ciri-ciri Mimi wong Asep, bos ayam potong. Mimi Asep, Mamaku Kali paling Asep, eman, bos ayam potong. Mama Iyon Kali Asep, bos paling ayam sayang, potong. Kali Mama Asep, Iyon bos ayam paling Bos eman. ayam potong. Kali Asep, bos ayam potong. Bos Kali Penyakit Asep, hati. bos Kali Asep. Ayam potong, bos ayam potong. Kali Asep, bos ayam potong. Ayam potong, ayam potong, ayam Ya, potong. wis, Bos Sob. Kali Asep. Ayam potong, bos Kali Asep. Ayam potong, ayam potong. Aduh, orang kebadahan. Un beli ketengar yakin, kok keduduk Ayam kok. potong, ayam potong, bos Kali Asep, bos Kali Asep, bos Kali Asep. Yakin, Ayam kok potong, ketujuh ayam daun. potong, ayam potong, bos Kali Asep, bos Kali Asep. Ayam Komen potong, tadi, terima iya. kasih. Nun, su. Anda tenang, anak maning. Wan. Ah? Iya, ya priwe sejalukan. Iya. Aduh. Masih dia nama dibagi-bagi. Ayo. Gage. Apa sih? Embuh apa pengennya? Apa sih? Apa pengennya gage? Panitia, Bro. Mami kuwub, ibu Oh, kuwub. meme kubun jaluk jeger. Oh, serok. Bokat kungkoman nih. Iya, Bro. Iya, Mas. Ayo. Iya. Sok. Aduh mimi layan kurang sebait baik. Iya, Mimi Maka layan. baitan pertama berkelingan. Sok. Mimi kubunin jaluk jeger. Serok iya mimi kuwub. Iya. Raksa bumi mimi kuwub. Ari mimi ulis nanti gini. Dulu kita ke mimi ulis ke. Sok nang jage nang, gage der. Kanggo mimi ulis sedulur dewek mimi kuwu sing dua lagu. Mama Pajar, Mama Rania, Mama Layen, Papa Layen. Kanggo nokrasini. Wong sing paling eman dewek. Ayo dilanjut. Mimi ulis, mimi ulis, mimi ulis, mimi ulis. Anu pakai mobil sedan. Mimi ulis paling sayang. Mimi ulis, mimi ulis. Duitnya ewonan. Mimi ulis, mimi ulis. Ibu nerepal, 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 ibu nerepal. Mimi ulis, pentok Nonok Piona. Ana maning kok Yo, Nok Piona. gawa-gawa kopi. Iya, Luar kok. biasa. Ana maning. Wong joget bareng gawa kopi. Ampun, Ana maning. Mas. Nun. Aku muga kajian ah. Balik yuk. Balik.
Jare sira wetenge, wetenge gorokane kempes. Anu kun pe. Aduh, ngomong. Gorokan aus, sampean kunang apa sih salah banget. Gorokan kempes. Ku yang jare mama pajar sing lagi monitor. Iya. Aduh, je bapak kodok kari ngomong je ngusret. Maka kan marewel karena mama pajar. Iya, kau mau bocah emang. Gorokane sino ku jare kempes. Ya. Gorokan kempes Anu kun mana? penginung kan. Aus. Gorokane haus, baka wong haus ku ya pengen nginum. Ikake banyu ndang. Banyu aqua ya mas. Ari kan, oh maksudnya makan mah banyu dampyang ya no. Ya, sewot bol. Kodor ditinggal telung dina ba sewot bol. Iya. Kodor ditinggal telung. Jaluk ning papai layen. Iya. Kok. Pokoknya nginung sing merek apa be pasti dituruti. Iya. Los, Yang apa saja suwe-suwe ah. Ya seneng aja lu Kita niki wis ngatisi. meriang kode kerok nok. Karo apa? Karo kan tutup lim. Menang. Ya Dewa Jagat Batara Agung. Najan ati beli seneng tapi arep tak seneng-senengaken. Ya iya wis priwen Waktu kian mah. Ya hitung-hitung nutupe wewirange seno. Nutupi wewirange wong tua. Nah, wong Ma. tua kedingku. Karena undangan wis menyebar. Oh, wis menti-menti ora. Mimi doleng wis weru kita arep kawinan. Malahan mimi doleng mau nek arep majengan jek ngono. Iya tah. Yakin. Mimi dolengku. Wis bagian mang najan beli seneng tak seneng-seneng. Nah, ya priwen sih. Najan batine mah demen sakit. pancen beli kurang pengalem Siapa kini? wong sengit pancen beli kurang pengalem ayune karena cinta gantenge ati nerima bagen jari batur-batur iku alam tapi kula wong lagi suka landring wong sejen melu kerugian apa enak blena maderga kita singnya Taji. Kini wong bener tah wong edan ya. Sing pakaian gaya wis ketenger kudu wong beli waras beli apa kudu? Wong beli waras. Iya. cintaku Cuman ning nada suarane mah bener. Aris Ngambaning laras. Bokatan bangene cita-cita dari penyanyi beli kesampean. Oh. tunggak jati ning pesarean nyandang asing kaya ngapa ketenger mangsa burung idolaku kekasihku pacarku Maksudnya sira apa? Siapa sira sejatine? jakantit Jaka entit. iya Ari sira kekasihku idolaku nganu sapa? Ning kene laka sapa-sapa? Yayang Anak kita dewek. Yayang Sekartaji kan Loh, kok weruh? demenan kita Aja lancang sira ki cangkeme. pacar kita Pengen tak remos karo kulit duren. kangen sayang Baka sira ki wong edan. Masa Ampun. iya demeni Dewi Sekartaji miang beli. Ampun, ampun. Miang beli. Mangkat beli. Mangkat Cium. beli. cium Nyingkir. Cium. Mana nyingkir? Cium. Nyingkir. Mana nyingkir? Miang beli. Miang beli. Nyingkir. Nyingkira. Nyingkira. Biang beli, hus, wong edan, wong mampu, wong raine belang-belang, ngali beli, aja nih kono. Mudi kan ya. Berubah kono. Udah ke wong edan kira nih arak-arakan lagi suku. Ning endi? Arak-arakan. Ning Ronald nada lagi.
paingan jaluk lakon metune sore. Hari awak lagi blenak kuya blenak bae. Iya ya kak. Wis nembe metu diurak-urak bae kuning ngiringan. Oh. Kiendai jagat kilai ke jagat apa kending ngarep dikerobong-kerobong kayak akuarium ki. Kien ki mulai lagi dilaminating. Kosi kayak tukang dagang rujak. Ya. Anak brongkose. Ya iya bukan dirubung laler nih kan. Astaga ya dewa. Singarane wong wadon ya wong wadon ya. Apa sih Kang? Artinya bener jare pintere wong ngomong. Priwet sih. Wong wadon zaman kini ku kesetiaane bisa diukur. Dudu cuman ning harta kelawan benda. Tapi sing raut segiwan dan lan rupa ya bisa kanggo tolak ukur kono. Maksudnya sampean? Ya dume-dume ana wong edan ning ngadepan kosi dibusa diburak. Mas aja maning wong wadon Mas. Kita wong lanang gak delok wong edan banyak wedi nih kan. Tadi dudu cuma wong edan apa wong wadon. Itu cuma wong wadon. Tadi sirane ki mbelani sapa? Ya mbelani sing wadon nih kan kita mah. Mbelani Sekartaji Ya maksudnya. iya. Iya Dewa Sekartaji ya. Dan kin maya-mayane Kang Mas Panji Asmara bangun apa? Disangka maya-maya, Engke. disangkanya reriwa, disangkanya arwah gentayangan, Disangkane memedai. memedi disangkanya. Dume metune sing kubur-kuburan ya. Mending dinakin meblening patok-patok kena ya. Beli ya Pak, permintaan dialih. Astaga ya Dewa Jagat Batara Sekartaji. Ari bokat ki awakmu sepetinggale kakang ki bakal setia. Tapi nembe diuji semono-mono bae awakmu ki wis dadi sulaya no kayu ya. Tegelan Sekartaji ya. Padahal wis geger dina perkawinan antara Panji Asmara Bangun kelawan Sekartaji Delat Maning bakal digelar, bakal dibeber pasang. Iya. Tapi ternyata isun nembe pirang minggu beli anak kabar berita bocah wadon wisani hubungan karo wong lanang sejen. Mas, sampean aja nyalakna sebelah pihak Mas. Maksudnya Kita mah duduk lagi belani Dewi Sekartaji. artinya priwe? Ay sampean lah kabar beritanya pirang wulan coba. Tadi artinya isun beli kena egois kono. Nah ditakoni dingin. Bokat anak sing dadi alasan ya. Nah mekonon. Jangnok Sekartaji lamun anak alasan ya upaya keterangan penjelasan kelawan kakang Panji Asmara Bangun kena ngapa awakmu sulaya karo sing dadi sumpah Sekartaji. Mas, Iya. dudu bae Sekartaji ki sulaya. Dudu bae Sekartaji ki ngianati ning cintane kita wong loro. Kan sampean sing ninggalaken Sekartaji tanpa kabar lan berita. Sampean waktu kuwen teka pamitan kelawan Sekartaji arepan moro. Tapi apa ning kenyataane sampean beli balik-balik jadi ramaku Kang Mas. Karena perkawinan mayongan gak saya parek. Sedangkan pengantin lanang sampean langka kabar lan beritane jadi ramaku izin. Watir kewirangan ning bebaturan sehingga ramaku jodokaken kula karo Mas Brajanata. Kan ke pengantin cocok-cocok, kan ke olie Rama dudu olie kula. Oh Mas. arti beli sampean ku mau ke pengantin tanjangan. Tanjangan. Ya iya tandur ke bakal gontang di tanjang yora. Iya sih Ya pada bener. bae pengantin go. Tadi maksudnya bocah lanang mau iku atas dasar perjodohane Rama kelawan saliramu. Nggih Kang Mas. Sing dadi lantaran isun pengantin lanang orang anak kabar berita ninggalaken panggonan. Tapi temenan Sekartajine beli demen karo bocah lanang mau. Aduh Mas dibedel brel. Atine Sekartaji ki beli demen ikut takonana endang. Mas sing mau gak kono Mas lagi gelendeng bae. Priwe sindang. Ya priben bae gajah kita kudu nutupi wirange wong tua. Alasannya Sekartaji. Nah sebab undangan gue sementi-menti ora ningan Mas. Iya. Anone malamon dipikir ya ana manjing akale. Oh. Ya priwe bega isun sing salah ninggalaken tanpa kabar berita. Nah, iya. Dadi kuwen sing dadi alasane. Nggih Kang Mas sampean sing percaya ning kula. Bakal atine kula mah tetep ning sampean Kang Mas. Sekartaji Dalam
lamun memang iku sing dadi alasan kakang ngucapaken matur kesuwun sebab saliramu tetep njaganing kepercayaan lan kesetiaan. Nggih Kang Mas. Tapi sebaliknya no kayu Apa? Sekar Taji uga ajan duweni prasangka sing ora-ora, ajan duweni praduga sing kaya-kaya nyalah akan maring dirine kakang Panji Asmara Bangun. Mas, ari mau si sampean wujude wong edan, bahkan arane jaka entit kok roba dadi sampean. Kaget ya. Ayah jelas kaget Kang Mas. Menetek jelasaken Sekar Taji. Ari sebenere memang sengajane rubah wujude kakang iki ana sing dadi alasan. Apa kono Mas? Toli penjelasan sing pertama, apa mulane kakang nalikane pamit terakhir pamite pengen moro satu kewan berburu bangsane bedul bangsane menjangan, tapi orang anak kabar berita dudu saking kakang kini ninggalakan perkawinan no kayu. Ari konon? Ari sebenarnya mau lagi kakang enak moro bangsane menjangan ing tengah alas, lagi enak-enak berburu bangsane satu kewan, kakang iki ana sing pamrih palar jiwalan ragane no kayu. Astaga. Siapa kuno Kang Mas? Kakang dikepung bangsane garong, bangsane bengaok, sing tujuane pengen mateni ning jiwane kakang Panji Asmara Bangun. Terus priwen sampean bisa selamat ki Kang Mas? Aduh, ning kono kakang beli mampu ngadepi bangsane begal Ya mau. iya wong diropok ningan. Bahkan kakang ki nalikane kapidara dibuang ning jurang kono no kayu. Iya dewa. Cuman bagus-bagusnya rezeki miliknya kakang ya. Nalikane kakang ilang kesadaran bahkan kambang kampul ning setengah danau ning sesore jurang, kakang iki ana sing nyarang sing nyelametaken. Sing nyarang sing nyelametaken dudu wong biasa, sosok jalma linuwi sepuh kang duweni pangabisa kang luar biasa. Tapi senalikane kakang sadar, kakang uga kaget kenang apa wujude kakang ngerubah dadi kaya wong edan no kayu. Makonon ya. Cuman jare eyang sepuh mau sira bakal ketemu kelawan calon garwaning awakmu ning kono senalika mau mayan bakal balik maning ning wujud kang semula, tujuane supaya bangsane begal mau beli mengenali kelawan dirine kakang Panji Asmara Bangun. Oh makonon. Dadi sampean ki ora kegawaning bocah wadon. Astaga, ora ya Dewa. balik-balikku. Kakangku nembe tekaku lantarane mah dudu saking kegawa wong wadon sejen no kayu. Konon. Setia membukanane kakangku. Jaluk maaf ya Kang Mas. Kula ki wis nuduh sampean ki sing ora-ora. Sebaliknya kakang ngejaluk maaf. Iya. Mula ning semono Kang Mas. Iya. Kanggo menebus rasa kesalahannya Sekar Taji. Priwe no kayu. Terimalah bunga melati. Bunga Kini melati. kanggo nebus kesalahannya kula. Madar kembang jambu ler melulu bunga melati basane. Kini aja dideleng kembang jambu. Yang butuh menilangnya wong wong edan lanang sing edane wadone kita dewe. Anggap baik kini bunga melati suci. Ya, Nya Mas tampanana. ya wis tak tampani hari wong demen mah kembang jambu gak katone ku ya bunga mawar yang indah kan. Kini buket kini Mas. Bukan. Iya, dari sampean kayak jendeleng kembang jambu. Iya. Kini kira-kira dipandang ning sampean katone buket. Tadi kenang-kenangan. Kenang-kenangan, Mas. Lambang pertemuan maning. Oh. Aduh, kini iya hari wong demen kul kinang. Kanggo semaya. Kema kon dipajang. Gelem bae hari bocah mah. Mas, Iya nok ayu. kula ki seneng pisan ning dinakin. Ternyata sampean bisa kembali maning. Yen ugane mangkonon kula ki mung kawinan karo Mas Brajanata ki. Justru ning kene lamun kakang cinarita apa kang sebenarnya dumadi awakmu bakal kaget weruh ning kenyataan. Pripun Tapi sih? persoalan iku mengko sengaja tak pendem saat tuniba ing mangsane kakang pasti bakal cinarita no kayu. Konon ya Mas. Sing penting kakang gak kaya-kaya nunggu pertemuan kin ki beli bisa turu kono no. Kuno Mas. Tangi maning masih bengi. Tangi maning masih peteng. Aduh kapan sud ketemu karo Sekar Taji? Berarti pada baik. Iya no kayu. Kita nih ya pada tangis ngawit jam 3 Mas. Sing bener kan. Iya, mau bengi ku ngarep-ngarep ebyar. Pada berarti beli kita baik, beli kakang baik. Iya, Aduh, mene garayi. mangga Kang Mas. Kosih rasa kangen sing langka padane. Maning-maning bayangane ketemu karo sing dadi tambaan idamane ngati.
Bahkan bener jari Mas Roy. Siapa kuno Mas Roy? Mas Roy ku ayah Henuna, Ak Yoyon. Sakima pengen diundang ku Mas Roy si Randang. Ndugalaken Mas Roy. banget. Karo Bunda Nunane, Bapak Sarcim sing duwe wilayah wong tuwa. Nah, ana maning Ayah Wira. Siapa kenu ayah Wira? Budaya Wira. Kene maning Mas. Wira ku Wira Sablang. Duduk Wiro kan mah. Ari Wira ku siapa? Wira usaha. Ana titipan nok. Mangga. Kini utamanya kanggo adi sing ana ning Hongkong dang. Nok Aiba. Ora ketinggalannya Bunda Dita, wong Brondong wong Patrol. Spesialnya KBS Sumber Kulon Majalengka, Mama Gulam KBS Taiwan Melunyak Seni, Mama Tino Ergin, Bunda Dewi Fortuna, karo mantan majikan Bunda Nelayan, kanggo Mimi Ayu sing duwe banyu biru, Mimi Ayu. iya Yayuwa Inok Nopi, Kacung Nijar, calon majikan, ora ketinggalan dang, sing duwe codot buah, Nok Kiki, Mas Aryo, Mr. Chingwen, Mr. Chongsen, Mr. Chingi, Peter Ciku. Mama Pajar, Mama Rania. calon majikan wong Kempet, Terus kanggo Mimi Dolen. Mimi Doleng, Mimi Dolengku mantan majikan tua. mantan majikan tua. Iya. Ku arep nanggap maning. Oh nanggap mana? Mama Layen, Papa Layen Layen. kudu Mas. Mama Layan gue sing kanak kan. Yang ini wis pajar maning lagi bikin barang. Sange mak kurang, sange bayi. Iya pengen nuruk lamun wong mangan ka. No kayu, Non. rasa seneng bunga. Kaya-kaya kakang pengen kelakon, pengen ketunggon. Bener jare Mama Pajar, Mama Rania. Apa sih? Ari wong pengen kelakonku, bayangan selalu barengan. Najan raga badannya masih anggang-anggangan. No, kan? Jalukane Pajar. Oh, iya, iya. Apa nih? Mama Pajar jalukin. Pengen kelakon sih. No. Ketenger kita. Ya wis, kanggo, kanggo nok ebah. Iya. Beri kanggo Mama Kuwu, Mimi Kuwu. Mama Mas. Kuwu Kuswandi. Iya. Iya. Panitiane KB dihormati. Iya. Sumpingaken wong ayu. Mangga. Ebah Sekartaji. Kula dengar. Rasa senang bunga sing kepadane Kakang Panji Asmara Bangun. Iya. Ning kana kanggo bukti kesetiaane Kakang. Kidung sair manggala kang indah dadi saksi ning dinae. Iya bener kan Mas. Iya. Kanggo Papa Layen. Calon majikan. Mantan majikan plus calon majikan. Mimi Ayu, Bos Banyu Biru, calon majikan wong Jatisari. Mimi Ulis. Mimi Kuwu. Kanggo panitia Nok Kiki, Mimi Wasti, Mas Aryo, Codot Buya. Nok atem karo Mimi Putri. Sedulur Lingga Buana. Priben carane, priben akale, pengen kelakon, pengen ketunggon. Pasti bakal kelakon kan Mas. Bulan neneng dadi majikan ketunggon. Iya. Mama Pajar. Lawas jamane. Apa sih Mas? Demenang bae bos ayah sun rasa isi ora kawin priben carane bos ayah mah Mama Pajar, Mama Rania. calon majikan wong Kempet. Calon majikan sing duwe lagu. Ayo iya siapa Bunda? Papa Layen, Mama iya, Layen. wis lakaran yang rang darong miliar. Mama bagus. Iya. Mimi doyok. Mimi doyok Iya. bahasanya rang darong miliar Ya rombongan Mama bagus sih. wes semiliar Iya. yang rong miliar. Iya bener. Iya. Anggo nok endang. Doyok. Mama Mimi bagus. doyok. Raja semiliar. Sijine rong miliar. Mama Pacar Bunda Rania aja kemuyu Mama Eva Mama bagus. Mama Gula Mama Tino Ergin semiliar najan buktine masih ado-ado
wis kaya Bunda Sabil, Bunda Sabil, Bunda Sabil. Rangga semiliar babi payu-payu Nok Endan, rong miliar bisa kanggo Nok Endan, Nok Endan, Nok Endan, Najan Nok Endan, Nok Endan, Nok Endan saya. masih Nok Endan, Nok Endan, Nok Endan, Nok Endan. Mama Aira, Mama wis Aira, kaya Mama Aira, Mama Aira, Mama Aira, Mama Aira, Mama Aira. Matur kesuwun. Mimi Jojo, kanggo Mama Putri, Nok Atem, Mama Sabil, ayo dilanjut maning. Ayah sahwal, ayah sahwal, ayah sahwal, ayah sahwal, ayah sahwal. Rangga semiliar bos ayam Mama maning Aira, bos ayam Mama maning Aira, bos ayam Mama maning Aira, bos Mama ayam Aira, maning bos Mama ayam Aira, bos Mama Aira, ayam maning Mama bos Aira. ayam maning bos ayam bos Mama ayam Ara, bos Mama ayam Ara, maning Mama Ara, Mama Sampai Ara, segini angklas. Mama Ara, Mama Kiran Ara, mulia. Mama Ara, Kiran Mama mulia. Ara, Kiran Mama mulia. Ara. Kiran mulia. Matur Kiran mulia. kesuwun. Kiran mulia. Mama bagus. Kiran mulia. Kiran mulia. Rangga Semiliar, Kiran mulia. Mama Kiran bagus, mulia. Mama bagus, Rangga Semiliar, Mimi Karwati. Mama bagus, Mimi Karwati. Mama bagus, Mimi Karwati. Rangga Semiliar, Mama bagus, Mama, Mimi doyok. Mama bagus, Mimi doyok. Mama bagus, Mimi doyok. Mama Rangga bagus. rong miliar. Rangga Semiliar, Rangga rong miliar. Rangga Semiliar. Najan buktine masih dewek-dewek Mama Ara, tapi ayo dilanjut. nyatane Mama rangga Ara, semiliar Mama Ara, wis Mama kaya Ara, Mama Ara. Nok Endan, Mimi Nok Karwati Endan. siapa bunda Mimi Netika Sela Mimi Netika Sela Mimi Netika Sela Netika Sela Najan Mama Aira. nyatane Mama Aira, Mama masih Aira, Mama Aira, Mama Aira, Mama Aira. tapi Kanggo Mama, Ayah Sabil, wis kaya Ayah Sabil, Ayah Sabil, Ayah Sabil, Ayah Sabil, Ayah Sabil, Ayah Sabil. Matur kesuwun. Kanggo Mimi Putri, Nok Atem, ketunggon Mimi Karwati Mimi Karwati Mimi Karwati Papa Layan, Mama Layan, Mama Aira, Mama Aira, Mama Aira, Mama Aira, Dede Aira, Mama Aira, Dede Aira. ora kawin Iya, Dede. kawin Beri joget. pribe Mama Ara, carane kanggo Mama Ara. Mama Ara, Suwun. Mama Ara, Mama Ara, Rangga rong Mama miliar. Ara. Rangga Mama semiliar Sabit, Ayah Sabit, Ayah Sabit, Ayah Sabit, Ayah Sabit, Ayah Sabit. Oh, sing gerem Matur kesuwun. iya rasa senang bunga ya bari icip-icip wedang panas mama pajar Rangga rong miliar Rangga rong miliar, delat maningan Rangga asing rong rong miliar setengah Rangga rong miliar, rangganya larang-larang temen Rangga lu, rong Ken. miliar. Sing semiliar bebli payu-payu ngancik-ngancik ning Ini dhuwur panggung Rangga ba 5 miliar, 5 Kadang- miliar. kadang ning pojok. Rangga 5 Publik. miliar, Rangga 5 miliar, Rangga 5 miliar, Rangga 5 miliar. ampun Duh, kita sing rangda karo tengah miliar. kalah karo tengah mah. Lah panik ning Rangga 5 miliar. sing semiliar bae engko ning pojok panggung kong nyempil ning ngarep panggung sing rong miliar maning mangsa payu watoli Aja lancang. Hah? Oh, wong kena sing duwe warung sasak Mimi Karwati suwe-suwe mah diobral sewidak papat bonus ringso dudu omongan ke. iya Dudu omongan.
Aduh, Mas. kok si awak dari balung lulurang. Anteng wah. Iya, wis enda baik. Lamun sampean ora keberatan. Priwer aja. Kula aku pengen takon sing sejelasnya. Takon apa ngomong terus terang Kartaji. Sampean ki bakal setia beli sih. Kaya-kaya banget ngerasa beli ikhlas nalikane Sekartaji bebarengan sinandingan kelawan wong lanang sejen apa maning bocah lanangnya mau karena singarane Brajanata. Brajanata kan. Aduh Mas, ari kudu ngomong. Kita gabatin manolak Mas. Beli demen beli apa ning Brajanata. Temenan beli demen. Temenan yakin Mas. Toli mulane kata ngomong beli ridho beli ikhlas iki ana sing dadi alasan no. Apa kuno alasane? Sebab singarane Brajanata ki lamun dibandingaken karo Sekartaji aduh kaya bandingannya langit karo bumi no. Apa iya? Hari ndeleng Sekartaji ayune beli kira-kira mambune wangi. Tapi bakal wis parak-parakan karo singaran Brajanata. Aduh lalerijo gak langsung pada murag mati bae kena ngambuni. Oh, berarti sampean mah wis ngerasakaken Wis weruh kakang singarane Brajanata. Kun kunang apa bisa lalerijo pada ngubrung? Ya saking mambune. Toli awas karena bocah kapucuke korengan. Pucuke korengan. Iya. Pucuk kendine. Hai pucuk kendine. Ya bokatan pucuk cungur. Pucuk jentike. Pucuk jentike. Kok sampean weruh sih? Paham kakang karo singaran Sekartaji. Ayo Sekartaji. Brajanata. Brajanata. Untung bae ya Mas ya. Kula ki beli sidak kawin. Lamun je kula sidak kawin berarti kula ki ketemu karo pucuk korengan. Iki pucuk. Ayo genok. Ana wong abang-abang meluan abang kabeh. Sing dingin sapa? Iya, padaan. Ayo nang rerasan bahasane singaran Brajanata petite korengan. Hahaha bayat duduga korengan. Duduk korengan. Duduk korengan. Sembarangan baik. Sembarangan baik. Bakakuan iku sing diarani dampak. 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 Masa dampak jagat rendengan dampak ning petit. Hahaha baik maning enggak. Apa sih he? Brajanata. Koreng. Hangger bae sing awit bengen siraku yabra. Iya si brabre. Siji koreng, loro mambune beli karuannya dang ya. Iya. Mambu apa sih kana? Mambu bacin. Kok? Wah, tegas temen dang. Iya, jangan mau ngomong aja maning manusia aja. Iya. Lalarijo lewat di ngarepan Raine langsung mati. Kok lalerijo padahal senembat nih ngarane mambu kenang apa nih kita malah lalerijo mati. Berarti kan bacinnya nemen. Keliwat bacin gue ku. Hati-hati siraki. Panesan mau panitia wadon mudun kah pada mongkok. Nah siapa? Ya kenang ki singaran Brajanata ku siraku kuno. Endang siraki dang. Sembarangan Sembarangan bae. Bahasane je mongkok darani kenang ambon-ambone kita apa? Oh, ya iya ningan. Lah apa dang? Duduk kenang mampu bacin. Golongan panitia pada mongkok kenang mampu kelek. Mau ku ngejak foto pada rangkulan ha ho. Bokat kita mau wong ngejak foto ku artinya bokat wong pada meteng kabeh. Hari kune. Beli buru kenang kelek-kelek. Hae bae maning dikane aku. Jemberakan pisan. Ayo. Artine sirak weling beli sadar beli. Ya sadarlah. Sirakih wong lorowan karo bocah wadone sapa. Apa sih? Statusnya apa kudu weruh ning situasi lan kondisi sirak. Maksudnya Ya artinya sirakih kaya dudu wong lanang. Sindaran diduduna kaya wong lanang ku priwen. Bocah wadon saparane Sekartaji? weruh Sekartaji. Iya. Delat maning garapan kawinan sira paham tabli. Paham. Bisane weruh bocah wadon delat maning garap kawinan kenang apa sira wanian lorowan ning tengah dalan pan. Rokakan. Bisane kita loroan karo Sekartaji. Mau sekin mah beda. Memang iya harapan kawinan karo singarane siapa kana ya? Bocah lanangnya kah? Panji Asmara Tangi. Panji bangun. Hari bangun ku cari wong endi? Cari wong Jawa. Cari wong Jakarta kan Cari wong bangun. Jakarta. Cari wong Jakarta, cari wong Jawa nek. Kan
Tangi. Berarti Panji Asmara Tangi. Panji Asmara. Ya masih Panji Asmara Tangi. Ya iya pacar wong Jawa. Panji Asmara Tangi. Kita nurut pakai wong goblok. Panji Asmara bangun pembangunan. Pembangunan apa kune? Calon laki ini arane Panji Asmara bangun. Iya. Lawas ninggalaken calon rabine. Mulane sira sengaja pengen ganti pengganti calon lakine. Seharusnya Singaran Sekartaji terima kasih karo Singaran Brajanata. Nah. Lamun alangkane Brajanata, bocakin ke kawirangan mas kawinan ki. Dalam kelanange masa kawinan akar foto. Oh lebakin. Ya iyalah. Singarane bangke ya sepira jerone dipendem pasti bakal mampu. Pada karo keleke Brajanata. Ya iyalah. Oh, iya. Kinok Padahal ngising kana ngapa mampu ya goroh bocah. mau kakak ngomong bakal terus terang karo Sekartaji termasuk sira kini ya. Iya. Ajak kura-kura dalam perahu. Maksudnya? Artinya ajak pura-pura tidak tahu. Isun kelingan ya. Nalikane isun ananing setengah alas dikepung kelaman bangsane begal sing sengaja pengen pamrih, pengen mateni jiwane isun ning kono ana siji begal sing nganggo cadar. Kelingane siji duduk kenang matane no. Duduk kenang cungure. Kelingan nih, Tapi kelingane sing begal mau sing nganggo cadar begal ki beleken bae ya. Setelah kakang ketemu kelawan sosok Brajanata, beli samar beli pangling ya beleke pada karo Brajanata. Endang, rangana belek ke beli. Di sembarangan bae ningan. Delengan matanya reang. Dudu belek kuno. Dudu belek. Saking banyu mata garing. Banyu mata pada bayi nang ngerempel. Setan niku. Banyu mata ngerempel ku nang pada. Hai. Dudu belek. Apa kune? Banyu mata ngerempel. Tunggak jatining pesarean. Nyandang asing kaya ngapa beli samar beli pangli bangsane begal sing mateni isun ning tengah alas ya sira menusane. Ngarani reang. Tiwas gemuyu. Dadi sira ngarani reang. Ngaku sira. Kokon ngaku. Iya. Ya kanda-kanda dang rangadak. Ngeselot bae endak. Ya, tak aku isun wonge. Sapa? Reang wonge. Paham. ngaku. Kin sing diarani politik tapak kebon. Artine mas. Artine aja sira ning kono, isun sing bakalan mrono. Oh. Aja sira sing dadi penganten lanang, isun sing pengen ngawin kelawan Sekartaji, ya sira menusa licike ya. Iyalah tak akui kita pengen banget kelakon karo Sekartaji. Terus maning siran dongol ki artinya wis bagian priwen bringga wis terlambat. Terlambat. Karena delat maning sing bakal kawin aku kita undangan mau ke Sirakus diganti arane ke kita. Undangan ki wis disebarna nang pengedar. Pengedar disebarakan. Terus Wis cebar menti-menti ora. Wis tebar mendi-mendi ora sebut delat maning harapan rendengan tekamplang raine. Tebar apa sira ki kini? Ya artinya menti-menti ora undangan ki. Ya sing arane wong kawinan iku sing dadi tolak ukur patokan dudu undangan sing nyebar. Tapi Sing arane wong rumah tangga perkawinan kuncine loro. Apa? Sukalan trima. Sukane sing lanang. Trimane sing wadon. Najan sira sing dadi lanange demen tapi lamun bocah wadone bin trima, beli bakal bisa kawinan sira wong loro ya. jare siapa yang mau nerima? Cang takonana. Taji. Priwen sira ke kawin karo reang ki dadi beli. Apa sih? Ay apa sih kalesan tanggapan ki wis dipanjiri kabeh lingga buana nanggap telung dina telung bengi enta dalange kabirake beleke. Brajanata. Iya. Memang kula semau nerima karena Kang Mas Panji Asmara bangun langka. Tong boro teka wonge kabaregan beli tapi barang sekian kan Kang Mas Panji Asmara bangun wis ana wis ndongol maning dadi ya punten-punten sampean kimari dadi penganten lanange Sira ku pancela pencela temen ya pikirane. kader sampean kan penganten tanjangan Tanjangan da tandur groak. Kalesan. penganten cocok-cocok Aja mengkono nok. jadi kena wis punten-punten wis pada meduluran baik
Sekartajine kawinnya karo Kang Mas Panji Asmara Bangun. Orangnya priwen. Hai priwe. Ya Hei. dari milih. Cangdang pai berundang. Brajanata. Ya. Jare kita mah amberan sampean pada bembelu kawinan. Ya. Priwe karo orang rangda semiliar bae. Endi? Kian. Iya. Mas, ono. Ana sing rong mil. Ko. Ana sing rong. Nah. Harus dikawin jadi goro. Pantes lah kasing gelem. Nah ngapa durung dapak-apakaken? Iya. Soek patak rongsok buah. Ida saking kunenang saking gundul gandul apa? Jadi priwen gini. Ya gagal perkawinannya sira. Dalat maning sing bakal dijajar pasang kelawan Sekartaji ya Isun Panji Asmara Bangun. Asmara Bangun. Ngundang apa? Konon ki. Priwe? Dudu mah masalah apa-apa nih kita mah iya wis ubara saban batur, saban uang bahkan rekan-rekannya kita wis tak kabari kabeh bahwa sana kita ke harapan kawin karo Sekartaji. Nok Sekartaji. Nun Kang Mas. Ya. Ay. Ngundang sapa meluyane bae. Ya. Balik kau pai kabari kimaring Rama. Balik kenok. Nggih. Masalah bocah edan sing ana ning ngadepan tanggung jawab Kakang ya. Senok balik Konon ya kenok. Mas ya. Iya. Mas ditinggal kari. Sing hati-hati sayang ya. Iya, hati-hati. Aduh, Kakang lagi kangen-kangen nih. Iya. Pak habis tekan karena video callan ya nak ya. Iya, kotok kabari. Iya sayang. Hati-hati ya Mas Iya ya. sayang. Budek tak priwen sih. Nok. Apa? Engko kapat tekang rumah video kolorannya nok. Video callan. Video callan. Video coloran bakat marah dengan PCS. Ditinggal ya sayang. Hati-hati sayang. Dayang-dayang. Dayang-dayang. Dada sayang. Dada sayang. Sayang. Anak khususku sampean mana? Ika karo orang dasa miliar. Nah. Harap gara gaji. Sampai ini pengen. Iya. Datek-datek. Apa tuh? Dada ketek. Halo ketek. Bagian ketekan ini kan bisa babat karang. Mangel. Sira mangel. Hei, harus pada benti. Hari siraku priwe-priwenan sibra. Apa sih? Isun garapan balik melu nuturi buntut pening gurian si priwe-priwenan. Bukan kewis jelas sing bakal sinandingan kelawan Sekartaji tuduh awakmu ila kejaba Isun Panji Asmara Bangun. Jadi kayak ngonon. Iya. Tapi sun rasa penasaran karena si Rawis melecehkan marang Isun. Hei, Panji Asmara Bangun. Ngundang apa? Isun pengen kelakon banget karo Sekartaji. Nanging anak penghalang sira. Nah, ning kene. Sapa be menusane sing ngalang-alangi cita-citane Isun pepengene Isun tak kerunjang bangsa burung. Tolining kene sira iki aja bermain politik karo Isun. Maksudnya Isun yakin sira demening Sekartaji iki cuman sekedar landaran. Sejatine awakmu bermain politik, sejatine sing dipamrih palar kelawan awakmu dudu cintane Sekartaji ila kejaba kedudukan pemerintahan ananing Kediri. paham sira ki. Ya, Dudu sekedar Sekartajine bae. cuman sekedar dedalan bakal Sekartaji. Termasuk kedudukan sing paling utama ya. Tujuannya sira pengen memiliki, pengen memimpin ning tatar wilayah bumi Kediri sira. Ya, Isun tekakui. Lantas harap apa sih ya? Brajanata, Apa? awe weruh maring awakmu. Aja ngimpi sedurunge turu. Lamun masih anak tapak wayang-wayangan Isun Panji Asmara Bangun, putra saking Jenggala. Ora bakal Isun menang kelawan menang. Ora bakal Isun membiarkan dedalan awakmu bisa ngancik nalendra ananing tatar pemerintahan Kediri. Panji Asmara Bangun. Undang apa? Sumber-sumber kemanikan hebat sira. Lamun tok hayang konon, berarti sira wis diperhitungkan untuk lawan rugi. Wis tak taker ning segala resikone. 2 kali sira. Sanalika bengi sira tak keburakan barangkali ternyata urip maning. Masih urip Isun. Konon Ya, ning kene sira. Sing paling akhir kanggo kehidupane sira. Surodiro Jaya Ningrat lebur dening pangastuti. Segala bentuk kejahatan keangka murkaan bakal hilang kelawan kebecikan ning segala apa bae kang dumadi. Lolos pusaka. Iyalah. Berarti jelas awakmu menghalalkan segala cara. Sing penting bisa memiliki, menguasai tatar kepemimpinan Kediri. Benar. Cabut bisa kamu. Ya Dewa Murpaning Jati Sun Matak Karomah Sun
paringan saudara. Hari sira kenang apa sih dok? Perasaanku bawa rasaku paling bagus keris lolos. Siapa bayat Sandiwara ki gari marine bae cerita ki. Bar penditingkrep ya los bujar yang kono. Lagi panas kini adegan ki. Jara siapa barang rep panas. Hari kita mendelengakan keris bokat kita mah keris paling bagus ketika kita dewek ternyata bokok kucing kan bagus maning. Oleh itu kusingin di sini. Mana kau? Lagi libur-liburan kata omongi. Apa? Pesen keris sun. Wis pesen tekannya sendal. Ya di kamu pesennya beli ning sejadah. Nih sejadah. Iya ning online. Pesen ning sajadah nang tekannya apa konon? Apa? Mekena. Siramaning wong blow on. Blow on. Bocah ki beli pengalaman. Beli pengalaman. Baka pesen online iku dudu sajadah. Aplikasi online. Iya salah dudu sajadah. Salah. Sing bener. Arane ladala. Oh, pesen ladala. Pesen ladala. Pesen ladala. Ada teh bocah beli sekolah. Bocah beli sekolah. Sing sekolah gal ladala. Aladala. Sira kenang apa maning si kuno? Sira ki bagus wong baik ini ya. Beneraken jare dewe. Dudu apa sira kadang? Baka kita mah sejadah. Salah. Bener. Salah. Anak i. Ki jare sira Pak. Sing bener ku ladala. Ki gambarnya ke Hello Kitty. Hello Kitty. Dudu pantesan sira Hello Kitty dudu ladala. Dudu apa sajadah. Sajadah. Sing bener arane ladula. Ladula. Adengin. Bayaran mah 2025 kene ndang. Nanjak 400. Iya wis 27 wis. Nanjak 400.000 bayarannya. Iya wis. Sing ngaran kodok ki. Apa sih Bang? Keris masih tulisannya made in Japanese. Bikinannya kakek Sugiono nih. Burung goblok. Jare mau kok ide pilit tau gedang pilit. Iya dengan kau durung siap durung apa? Kita kayak kene dewek aja rusuh-rusuh kita lenger jelebay. Jari wong pinter mah jari bahasa sandiwara. Ari wong perang mah sapa bodoh sapa pinter. Iya. Ya lenger ya tak tusuk. Ya dudu mengkono terus di sandiwarane entok. Angel temen ngeladeni jari ganas. Anu lengeri japa. Jap. Lagi apa sih dak? Aja jorok cap bae maning. Sira beli mati. Siapa? Sira iki dikeris. Hari sira lagi apa kono? Ngeris sira. Oh ngeris. Iyalah. Paling dilakone galaka keris kaya kononku. Ning lakone kegulet. Oh ngono. Ning skenario nek kegulet wong loro ki. Ayo, jampi. Ilmune ya. Iya. Ditokna pamungkas, Ditokaken ajian pamungkas ya. Oke. Gamelan ling gabunane nanjak manina. Iya dewa murmaning Ya dewa jagat betara. sun nyuwun kekuatan karena pusaka juntrik saking paringan peninggalan Sudarma Paringan nenek rondong. Jian Sudarma Manunggal Odingin aja. Manunggal ing juntrik keisut Tundrik warisan nenek rondong. Manunggal pusaka ni Eder kita nih. peninggalan kerajaan Jenggala tak sorongaken Hei! juntrik Nen Arep kapan perange? masalah. Cek ganti di sutradara. Panitia kayak salah nanggap ini. Apa sih? Sandiwara wong edan ditanggap. Bagian edan keningan Beli seri alim, beli seri ganas, stres kabeh. Kang, punten Kang. iya mas Rika mau soli saweran yang sengah Depok Kang. Tulunglah. Kita sing durung oli duit Kang. Harga anak kita pengen badut banget Kang. hari rikane siapa Kita ki badut lingga buana mau kari siji-sijine Kang. siapa kasih Koslet Kang. koslet Hari siap. Bosan badut kari siji be bosan. Koslet. Apa?
wis ganti kuno. Wis Ayo ganti. ganti. Iya bener ya. Mana Kang? Oh, sutradara mati. Bosen dipateni beduyui. Hei. Rika ini paling baru mati. Mana? Sandiwara mana-mana malaka seriganas nguyui sutradara. Bosen. Arab sampai jam pira? Apa nih? Arab sampai jam pira? Nun. Pengen jam pira Serok? Kita sih nonton Serok, Arab gulut Mas Serok. Kayaknya kepareken gulet. Wis beli bisa urusannya wong nonton Serok Arab gulut Mas Serok. Gulet beli. Arab gulut beli rikane kok. Dame. Kalau nebak atas gulet mah wis ya. Kang tolong Kang kita ini pengen badut banget kayak gagel gulut tutukakan Kang lah. Ya wis. Bak atas gulet pragat. Ngono bae. Kin mau wis ganti ke lirik. Tapi kok bakal wis gulet pragat ya. Pragat wis, Serok, pragat sakit. Gentenan ya. Hadirin Sekali, pemirsa sekalian, Iya. atas terbunuhnya